lirilir tandure weso milir tak ijo oroyo senggung teman tien anyar bocah angon penak no blimbing ku para tamu kang wis tinggal Sret Mojo teman sarimbit sampun lenggah satata. Wonten dambar-dambar winangun delasan saking para tamu keparenga ngrahapi ingkang sami katur, mugi monggo setunggal vokalis jemeneng sawetawis saking paguyuban campur sari komplit candhi rama. Monggo ngaturaken sinom nyamat sawetawis. Monggo Mbak Palupi. Ya iki di syuting ya jemeneng ya kena wong penyanyi ya nggih monggo. Anjir matur suwun. Nggih, monggo. Lajeng kemawon sih menika kagem nyiget waktu. Mbak Mbak Palupi selak udan. Karo kayang ya entuk. Karo kayang. Mas Jarot sayang. Tintinganipun. Kenek ra tak sayang aku disio-sio ya. Pas, Pak. Mangga. Aja umuk aja pamer sing penting bukti nyatane anak barep makele wong tua yen dadi pengarep sing dadi tulodo anak mbarep pake le wong tuwa yen dadi pengarep kudu iso dadi tulodo tur aja murka murka nek iso nah iya lah niki mas mantan menika anak mbarep napa sanes menika sing pundi sing ingkang nembe mantan menika barep ketok nggih manggul nggih tuku-tuku lodo dadi keluarga kok berarti nggih pas mak nggih cocok berarti cocok, anak barep kudu dadi tulodo lah yo jam saya tenan ki patut kanggo tulodo iki yo kan dadi apa ya entuk angkatan ini piye ya jangankan cinta istri tanah air aja semua rakyat Indonesia dicintai mesti ta yo sing penting ora sayang cintai jangankan sama istri tetap dilindungi wong sak Indonesia we dilindungi kok ya jan bejane mantene putri iki enggak Mbak Palupin Rasul ing kemandang suarane
putra wayah ngabekti simbah demam berdarah kudu dicegah ben ra dadi wabah. Aja ngece karo ora duwe mengko dadi gawe. Segane beda. Lho beda tenan kok iki kok. Monggo Mbak Palu iki. Lah sae menika lho Pak Wala. Kuwi mau rebake. Wah, jebule Pak Pam ya merem nika saged AC DC. Ya. Semanten putrine saged menika. Ayo Pak, cobi Pak. Mas, Pak, cobi Pak. Mesti terus ngekon, penting koyo. Mas Dwi gaya. Mbak Palupi. Dalem. Saged dipun lajengaken semanten. Apek ke Julia? Halah, apa? Tular tuli kepena uripe, laku diserang anteni digawe pece, orang niteni tur ora gemati. Apa nek sing entuk anyar iki jagone? Tuwas kene. Lah nggene entuk anyar yo. Kono manuk manyar tuwas kene. Entuk sing anyar yo malah menang sene ngomah nek mesah. Mas Dwi. Dalem. Kono manuk manyar tuwas kene arep tuku irus. Thank you.
Candu irama cukup rong yuto wae panjere sramene kaya ngene. Suka langan suka kepeksa kasih kesawat wis nggo trah kula wangsa rumaos bombong bebek gembinaning manah kang beca cinandra saengga mboten kuwa matur dhateng saubung tamu namung kandhek wonten sak madyaning jonggo. Kan mangkaten nyuwun senjata pitulungan. Nyuwun senjata pinandhening Bapak Lurah Surata keparaga jengkar saking sasana Pelanggan Kinarya atur panembrama pambarga yuwana. Dene jemening pun dening Bapak Lurah Surata jinajaran among rawuh kalih cacahipun ingkang pisan dening Bapak Mulyadi angka kalih dening Bapak Parmono. Kan mekaten jengkaripun Pak Lurah Kang Cinandra kados raja Mataraman kang pisan monggo cak. Rada adoh soalé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketingal regeng salamipun boten mireng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadzana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, para sesepuh saha tamu undangan ingkang kawula hormati, langkung-langkung pangarak pangombyong temanten putri saking dukuh dalor pamotan Kabupaten Rembang ingkang kula tresnani. Monggo sepindah wonten ing kalodhangan siang menika sareng-sareng aturaken raos syukur. Sareng-sareng aturaken raos panuwun dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking taufik hidayah so inayah ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sami. Siang menika kula panjenengan sami saged nglonggaraken wekdal tindak silaturahim wonten dalemipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa wonten dukuh Ngurjo menika. Jangkep kalih kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng kapeksa kawula gembil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe sekeca wawan pangandikan. Saperlu ngaturaken menapa ingkang dados sedyanipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa ngawontenaken pahargyan prasajan wonten ing siang menika. Ibu bapak tamu undangan ingkang kula hormati, Raka Mas Mulyatno kalian garwa netepi darmaning asepuh putra kakungipun ingkang asilih Bagus Julian Diki Saputra ahli madya sampun dipun panggihaken jodhonipun kali Allah Subhanahu wa taala, kaleresan dipun panggihaken kalian Roro Ayu Nur Diana Rosidah ahli madya kebidanan. Putra temanten kekalih kala wau sampun nglampahi ijab kabul rikala dinten Ahad Pahing tanggal 18 November tahun 2018 wonten dalor pamotan Rembang. Kaleresan pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala putra temanten kekalih anggenipun nglampahi ijab kabul nalika samanten lancar mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Awit saking menika ibu bapak tamu undangan kalau hormati Raka Mas Mulyatno kalian garwa siang menika ngunduh mantu ngawontenaken tasakuran saking berkah ingkang sampun dipun paringaken kali Allah Subhanahu wa taala bilih putra kakungipun kala wau sampun dipun panggihaken jodhipun. Awit saking menika siang kala siang menika Raka Mas Mulyatno kalian garwa sepindah ngrawuhaken panjenengan sami wonten ing siang menika sepindah
Supados panjenengan sami siang menika dados paseksen bilih putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Julian Diki Saputra Ali Madya sampun nglampahi ijab kabul. Kaping kalihipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa nyuwun dumateng panjenengan sami kersa nglonggaraken penggalih ngiklasaken manah paring jurung donga dumateng putra pontanen kalih ingkang nembe gebyur wonten bebrayan agung ingkang nembe bangun balai griya saketo dados keluarga ingkang samara inggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah keluarga ingkang mulya ayem tentrem lan pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala kanthi donga barakaulaka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Ibu bapak tamu undangan yang hormati, selajengipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa lumantar kawula ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca kanthi mardu mardikaning penggalih ambok pilih anggenipun paring aruh paring lungguh so paring suguh kirang nuju prana Raka Mas Mulyatno kalian garwa lumantar kawula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Selajengipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring sabiyantu wujud eguh pertikel suku Bauso Bondo Bandu ingkang saged ngenteng-ngentengi anggenipun Raka Mas Mulyatno kalian garwa gelar pahargyan prasajan siang menika. Mugi-mugi sih katarman panjenengan pikantuk leluru ingkang jumbuh kalih labuh labet panjenengan sami. Selajengipun monggo unjukan saudaran ingkang sampun sumadyo unjukan kula aturi ngunjuk saudaran monggo dipun rahapi kanthi sak sekecanipun. Ibu bapak tamu undangan yang hormati Raka Mas Mulyatno siang menika anggenipun tasakuran ngaturi rawuh campur sari jangkep candu irama wingking saking dukuh katokan katokan nggih katokan niku mboten udah ingkang leres katuan katuan mugi-mugi wontenipun campur sari jangkep kala wau saged dadosaken kula panjenengan anggenipun sami lelenggahan jenak ngantos purno pahargyan wonten ing siang menika. Monggo wontenipun campur sari kula panjenengan pirsani so midhangetaken kanthi sak sekitanipun. Ibu bapak ingkang hormati mekaten ingkang kula aturaken nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi wonten atur ingkang mboten meranani panggalih akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
para tamu sinedahan kawis tinggal bedanipun Bapak Lurah sekalian, dalasan Bapak Ali, Mbak Bayan sekalian, ugi sampun murwakani poto pangestan motor sembah nuwun. Dipunlajengaken malih poto pangestan saking pangembyong panakaring Srat Maja Tematan Putus saking Rembang menika badhe kawasaken kapurwakan bedanipun Bapak Impron sedaya menika sekeluarga ingkang sampun kawasaken sedaya keluarga ageng. Salajengipun Ibu Maslihah, dalasan Ibu Komaida, lajeng Ibu Konifah, Mbah Kus, dan kantorin Bapak Iksan, Bapak Nurul Huda, dalasan Bapak Rukin, dene ing kawekasan dening Bapak Mahmud. Semoga Mbok pilih anggenipun dedhaharan mangke purna kepareng daya-daya sekalian Mbok sekalian. Anyaket datang Srat Maja Tematan Senibit kinaryo kapundhut gambar sarengan putra pinanten kinasih. Ngambali atur keluarga Sangir Kembang menika sedaya mangke sekeluarga ageng. Para tamu ingkang menantu saking pakurmatan kawis tinggal wekdal merunggan sawetawis sesarengan putra pangeston gonyo angunduh risang pinangan Senibit bedin Bapak Mulyatno sekalian dipun sembadani saestu. Buktinipun amimbali para kadang-kadang campur sari candu irama wiwit kalon dalu ngantos siang kelenggahan dek dingi ketoke bare jam ji niki engko awan gandeng ora udan ya jam 5 nek cukupan ya wis sithik ya nggih setengah loro anggere penyanyine lagi teko ngene urung ngenyangi bare jam piro pak kuwi urung ngenyang jaman edan kalamun wis prapti ngendi papan tuwa gara-gara pancen iku wis jang kane bener kinaryo luput najan luput binelo rawang kinaryo godha datan nganggo peto jarah raya tanpa welas entenono jumuduling ratu adil toto tentrem merah raja pangasan sami katoraken saking keluarga Rembang sekalian boga sekalian kagem anggene wekdal cuma kedhateng Srat Maja Tematan Sarimbit kinaryo kapundhut gambar pun sarangan putra pinenganten SNSI monggo iki vokalis gantian sing kulon dhewe genti nggih Bapak Lupi belaran genti kok terus tengah ya Pak siang resepsi jumbuh kali swasana pas meniko mboten mlebu sing tengah ya tengah nggih yen beno aja. Bocah loro gak mlebu kabeh tembang kangen nggo tembang kangen. Oke. Ya, niki anu tembang kangen. Thank you.
Semoga foto pangestan saking warga Rembang saged dipunajengaken. Yeah.
Makasih. Saking para tamu sinedahan, mangke pariporno foto pangeston saking keluarga Rembang bisa dilanjutkan dengan teman-teman Akanis Ragen juga dari Mas Sukawati. Nanti bersama-sama foto dengan mempelai bersuah. Nggih. Rembang pariporno pendidikan monggo saged. Nggih, monggo. Teman-teman dari Akanis Ragen juga Mas Sukawati, monggo untuk foto bersama dengan mempelai berdua. Tan kantun ugi saking keluarga ageng tinindhing Bapak Mulyatno ingkang hamengku karya. Mangke sedaya among tamu, Bapak Ibu sedaya mangke foto sesarengan temanten kekalih. Ugi tan kantun saking keluarga ageng tinindhipun Bapak Mulyatno menika Bapak Nano ugi sekeluarga. Lajeng Bapak Samedi ugi sekeluarga, Ibu Nani sedaya menika keluarga. Bapak Mulyadi ugi Bapak Mulyanto dan kantor Bapak Sawerdi niku ugi keluarga Ibu Sumarsih sekeluarga, ugi keluarga Julia saking Demak, kelajengaken ugi keluarga saking Bapak Pur ugi saking Demak. Dinten asing pun sedaya among rawuh sekalian boga sekalian mangke keparengan nyaket dateng Serat Modho Temenan Sarimbit kinarya kapundhut gambaripun sesarengan putra pinanganten kinasih. Mas Yudi, dahar nangkung rumiyin. Nggih, monggo kagemen wedal. Foto pangeson saged dipunlajengaken, mangke paripurna saking keluarga ageng Demak saged dipunlajengaken saking teman-teman Akanis Ragen. Juga dari Mes Sukawati Ragen untuk bersama foto mempelai bersuah. Para tamu kakung putri sarangan foto pangeson ugi para kanca-kanca kadang-kadang candu irama badhe nglajengaken lipur ingkang jumbuh kali swasana kan mekaten nggih sampun rampung nggenipun dahar Mas Didi CS warung monggo mandu wontenipun paregian hiburan candu irama saking kathok Mas Bambang Kori wekdal sak cekapipun kasemanggaken monggo sithik edang waton rata dahar lah ngunjuk sik nah. Sepanduin budani pun Bapak Allah ingin menici angaturakan rot raronjani ngati coro wiwa ingin sampun maring betel di mata kalau sakonjo kalau sarubungan keluarga ingin candu iromo camprosari nyarnya di coro tedak binik tofu tupangistun kepar ngokonco-konco candu iromo anglat jengakan atur lelipur sawetawis wonten di eri iana ingkang kepareng ju meneng monggo di eri jeng siang di Ariana siang Mas seneng ora kaya ing awan iki bungah ora kaya ing awan iki jeng panjenenganipun ingkang hamangku karya panjenenganipun Bapa Mulyatno Gotrah kula wangsa kagungan kersa menika komplit-plit keluarga ageng rawuh sedaya saking Demak nggih rawuh Jeporo nggih lenggah kanca-kanca saking Amni Semarang menika ugi rawuh sedaya malah keporo pangombyong temanten sing saka Rembang ya sih kepareng prasetya lenggah jeng rerepen sawetawis rerepen piwucal sae kagem temanten Sarimbit kandhe setunggal banget siap mugi temanten Sarimbit anggenipun gebyur wonten ing Balumbanging katresnan
dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Pamin taku kae. Pamin taku nimasida aseng atot runtut tansararun tungan eng sarina lan wangine serembut lamun adoh caketing ati rumangsaku ki suarane Eriana. Jebule suarane Mas Dwi. Oh. Kae suara watuk ya mesaker iki. Sido asih tu. Pindo mimi on mintuno. Ayo bareng nimasana tapi wajib sido asepe pra jeng atur nolanggami manut sliramu aku kang setia satu wet pian nganti saiki ngono apa sate Bye.
mongkian tu berkai witi. JTS Sound System Bayu Video Sote Widyanada FM Radio Nibun. Kanten mangke foto pangeson niki saged ngajengken para bapak-bapak rekan-rekan proyek Mas Mulyatno mangke persiapan foto pangeson sesarengan temanten kekalih saking proyek mangke saged dilancengaken semangga. Menawi kalau sampun para katurkan di lumantar swantenipun adik Ayu Eriana langgam setyo tuhu kan disitu kening banget siap mugiya temanten sarimbit anginipun keparang badi ngebyur wonten ing Balumbangi katresnan dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Ngambali atur cecolo menika keluarga gen proyek saking bidanipun ingkang hamangku karya. Penjadainipun Bapak Mulyatno
menika ugi kasuwun donga pangestunipun kanthi kapundhut gambaripun sesarengan temanten Sarimbit kagem pengeling-eling ing tembe. Keluarga geng proyek mengge setunggal bebesat juga katuran rumah ketuanten ing sasono temanten. Tasih wonten medal wiringin sawetawi sesarengan candirimu mengge penjirainipun Adi Ayupa Lupi ingkang kebareng jumeneng. Jeng tasih wonten medal wirunggen sawetawis sesarengan kata-kata sandurume pangapunten menika cecolong malih menika keluarga geng proyek saking bidanipun ingkang hamangku karya kasuwun donga pangestunipun kanthi kapundhut gambaripun sesarengan temanten Sarimbit kagem pangeling-eling ing tembe kapinujen menika ugi wonten pamundhut lumantar cecolo jeng Palupi ingkang keparang ngersakaken langgam malih bocah guna. Mangga. Lajeng kemawon nggih mboten sah mawi bawa menika amargi sampun rampung acaranipun. Dalam Kang Mas. Jane cita-citaku ya pengen dadi ngono kuwi jane. Nah iya to. Oh, cita-citamu pengen dadi ngono kuwi. Halah apa ketompo?
Lah wong disawang saka wajahmu kesehatanmu iki wis ra matuk blas kowe. Lho, ngene mlebu ngene iki mangsane ana tes medical check up ngono iki barang mangsane wong udutmu ngedis kaya ngono kok. Buta apa ketompo? Apa kowe ra sakunge para tamu kakang putri kanthi kasuwun setunggal lagen lumantar swanten masipun Mbak Palopi ateges sampun amung kasih lumadin dilaksana prasajen angunduh risang menangan sanimbit ing kemrancik dening para kulawangsa dene Bapak Pangestan saking kula ageng dening Bapak Mulyatno mbok bilih dereng paripurna mangke kala saged kalajengaken pahargyan paripurna ing siang lenggahan pratandha purna pahiwahan katur pendhiripun Ibu Bangdi Busana kepareng daya-daya Anganti putra pinangan sanibet saking damparing kabupaten sang adipoco pinajang kinaryo ngontapaken kunduripun para tamu sowang-sowang. Boto pangeson mangke saged dipunlajengaken paripurna pahargyan ing siang kelenggahan. Rina wengi tansah renteng-renteng reruntungan candrani. Thank you.
rencang-rencang proyek Mbak Bile mangke dereng foto saged dipunlajengaken mangke paripurna pahargyan pawiwahan ing siang kelenggahan amargi kawontenan. Pertamu Kakang Putri salajengipun kula tenudik sing denipun Bapak Wayatno sek keluarga kinarmata marantapan urup kutha Purwakarta ngang udhuh risang pinarabi dening para kulawangsa dene salajengipun wilujeng siang wilujeng kondur kanthi sesanti rahayu rahayu ingkang sami winangi sedaya kekerangan kula bangsa sami kanthi kutha panutup pingatur bidha topik wiridaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Soyo suwe, soyo raga aku sama yang seliramu rakyat liga berapa kamu aku kabeh broseo terus aku lali Mas Didi. Sebenben bidanipun Pak Carik lungiting asmoro. Nuwun sewu sedaya penyanyi ugi kasuwun donga pangestuni men kanthi kapendhet gambaripun sesarengan temanten Saribit. Monggo dipalupi di Ariana jugi di jejen. Pangapunten sadiripun mangke pamundhut Karang Taruna ingkang nuansanipun ketipung kepaling. Nuwun sewu menika saking keluarga geng Pak Warno. Menika ugi kepareng badhe nderek ngregengaken swasana kanthi lumantar dene swanten sesarengan candu irama. Mangga bidhaipun Pak Warno katuran rumaket wonten ing Pak Sopian. Larane lara ora kaya wong
pangan radoyan aja natolan nang omah tingo monggo Pak. Klopo ledanonong kengku nanggang trompong iteng pari timen maringon kulor ati. Hai lali sebut dari pun Pak Warno. Ini sebelum lagu-lagu lainnya dipersembahkan bareng kami, tentunya bareng keluarga besar Santo Wiromo. Ini kebetulan ada permintaan dari teman-teman Karang Daruna Guwarjo sebagai pengusir rasa capek dikala melakukan pekerjaan dari malam sampai siang kali ini mengedaki satu tembang dan lagunya Kepaling.
satu tembang memenuhi permintaan dari teman-teman Karang Taruna Gue Rejo Kepaling. Sebelum nanti juga bidaipun Mas Yetno, kami suun atensi suara masnya bareng Cantirome Nuwun Sewu. Kebetulan ini ada permintaan dari keluarga besar yang punya gawe, keluarga besar Pak Mul, yang mengendaki satu tembang dan lagunya Suket Teki. Keluarga besar yang punya gawe, monggo dipersilakan. Ora gelem ngaku salah, suwe-suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti saknyatane, kowe selak golek menang dhewe. Tak tandur pari jebul tugule malah suket. Menangmu dewe